Saiki dibantah karo kiai ini. Saiki ya akhire ora ana Syekh lara Kidul. Ya Allah, ikhlas murid kali guru gue ikhlas, nggih. Nek sing santri biasa hadian sabatul ilmi bil mudzakarah wa barakatuh bil khidmah wa nafuhu bi ridha syekh. Pengen entuk manfaat ilmune kudu ridane guru. Pramila kula mondok ora wani muleh. Langsung tesih mondok. Winginane putune Mbah Kiai Maimun tengen kula Gus Roji malah tangkret. Pondoke Mbah Sarep pundi? Kula tesih mondok kok, Gus. Jadi kula pomo muni-muni keliru, ora isin aku isih mondok. Nah sing kiai ya kaya isin. Dadine kula diundang kiai kok salah protokol. Ngaku ya ora njaluk. Winginane ten Jepara malah digoleki. Cara putih wis meneng ae, ora cacat ae. Malah nak diundang Kiai Haji, ku ndelok ketoprak isin. Kula kan iso kiai iso ora. Nah Mbak Mus tinggal kula ngenteni kiai. Isuke lerek. Iso wajah loro. Ana tamu teko goleki kula nggih sering ngoten iki. Daleme Kiai Sarep pundi tak dudono pondok. Bareng kok pondok takoki Kiai Sarep pundi ya sing mbok jak omong mau. Tidak apa-apa.